Wetan. Terus sire Pak De Baladewa piye? Iki mau Petruk karo Bagong sowan. Ha, terus Semar loro. Loh, kakene Semar loro? Yo. Jarene Petruk karo Bagong nalika tengah wengi Semar jenggelek. Tumuli Semar paring dawuh, Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus 5 soto kudu tekan Karang Kadempel. Petruk sowan karo Bagong kepengin mboyong para Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 soto rawuh ning Karang Kadempel. Ning Pandhawa ora komplit tur dasare pustaka Jamus 5 soto wis diasta dening Kyai Prabu Kresna. Mula Petruk karo Bagong nesu ngoyak karo Kyai Prabu Kresna nggone ngasta pustaka Jamus 5 soto. Garuk kanca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambak dirgantara, sing banter nggonmu ngambak dirgantara. Bagong karo Petruk oyakan yen maning wani gawe lara ning Kyai Prabu Kresna. Mongso bolong tak paring pun bapak sesu dino iki dari kisah kendawu nyun pamit sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Iki kok ora mangkat ki piye? Aku awan iki ora mlebu. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok koyone kuwi ora watake Antasena Pakde. Jane perkara iki iso dirembuk sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak Kyai Prabu Kresna, ngoyak ya ben wong dasare dheke ya buta. Nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyong Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus 5 soto ning Karang Kadempel. Semar loro, kakekne Semar loro. Mongko kembangi wong loro iki tekaning pati nek nganti Semar ora ana sapa sing kelangan. Tak takon. Sampeyan iki wong tuwa-tuwa isane ping grubyuk rono ora nganggo akal. Kae meneh sing buri kae. Ngopo? Cendasmu. Karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak iki bola-bali wani iki mergane aku mengeling karo bapak. Sone iki aja nganggo akal, nganggo akal. Iki nek nganti Kakang Garuk Kaca, Kakang Antarja mentolo karo Petruk karo Bagong, kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang Garuk Kaca Kakang Antarja, Semar terus tumuli mari lelara ngamuk ning Amarta sapa sing arep ndhoki Semar. Wah, wis parah ya ora. Parah piye? Wis kono mangsa bodho. Ning nyuwun ngapura, aku ora melu-melu perkara iki, Wadi.
aku dhewe ya bingung lah, aku ndak tak mampir ndelok limbukan barang. Wis sado le mlayu. Ape? Aku kene ora metu gembos asmara. Apa? Kuwi lho lagu sing anyar lho, apa? Gembos asmara. Gubuk. Ngono du gembos lho. Tak kira nek gembos asmara, ning gubuk asmara kene ora nggo gembos. Wo. Caedan. Ha iki terus nek arek dilar goleki. Wah, cilaka iki. Piye ya, Kong? Embo. Ana ing Darawati wae ya. Jujur Darawati. Nek ning Darawati ngrekoso. Ngrekasane Darawati ana Ndarosen Caki. Nek kowe karo aku wani karo Sinom Prabu Kresna njaluk pustaka James Lima Sada mungsuhe Ndarosen Caki. Waduh. Modar ya? Mulih wae, Po. Weh, mulih kok nek aja omong bapak. Pak Pandhawa karo pustaka James Lima Sada ora rawuh ning Karang Kadempel terus mripate putih kabeh piye ya? Sentik, sentik ngono. War nutupi nyawane bapak apa? Wah kok sarwaripun ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Asa kurang ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem. Pustaka James Lima Sada ya iso tekan Karang Kadempel, Pandhawa 5 ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ora jangkep, Ndara Sedewa lunga ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngene bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti sedewane kok cangkeme kekamban ngono piye ya. Ora ngrekoso to? Wah, jan angel ya kok angel iki repot awake dhewe. Ha iya. Di kula kunjuk Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wede-wede Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapae? Lungo ngisor ngumbek kualat to. Ada siapa? Mengo, mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mestine digongkon Ndara Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak Sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki ayo. Merkasa awake dhewe. Selamat to, Kong. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk selamat. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten apa? Aja duwe panyokro bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon Kang Bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sago. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuno banget lho Gong kuwi. Kadang kala ya masuk wong aja sok mbuang sing kuna-kuna. Iya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki mung arep jarwani karo kowe. Ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Garoco karo Kakang Antarjo. Waduh. Kakang Garoco Kakang Antarjo dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarjo Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adiku Yayi Kresna Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngonten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Sik to sabar to. Aku kok terus kowe ngarep, Tru? Iya, iya, iya. Dadi nek kena kowe sikik. Ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Ah terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Garoco wani ra? Ambok modar nek wani. Ari kon niku otot kawat balung mesi e. Kula maju lagi sedhela candhak sira kula dikluthuk. Modar kula. Nek Bagong mungsuh Garoco wani ora?
Mbiyen wani mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani, Mas. Wani tenan pokoke. Wani ambyan karo kocok iki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 tahun. Ha isih cilik kuwi. Ha iso saiki ya modar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki ngung do goleki kowe. Waduh cilaka. Ngene bae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek kakang karo kocok kakang Antarjo tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarjo. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarjo palsu. Matuk, matuk. Ning kula Antarjo lho, Antarjo. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarjo wae. Gah, rasa kowe mengarep tok gua ambles bumi nyolongi telo-telo to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku Gatotkaca. Heeh. Wis yo. Heeh. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa-apa. Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya garuk kakang garuk cekang Antarjo. Oh, nggih. Do ngampet tambegan. Iki ngopo iki? Ngampet tambegan kok mburi metu. Wis dian pirang sasi ya, truk ora bebuang kok. Batang ngambu. Wah, mak sentup ngono. Sak bes mambu kabeh. Iku namu nek. Sak bes mambu kabeh iki nggo namu. Ah, niat pancen tak uja ya kan. Wis gampang tambahan, nggih. Ing. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Oh, kocap kacar itu nanti kau semantan. Iling-iling sang Antaséna, titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sediane ana. Sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguwasaning dat kamurweng dat katarimah panuwuning sang Antaséna dening para Jawata. Ical wujuding Lurah Petruk lan Ki Lurah Bagong Wentek nenggih Raden Antarjo Raden Gatotkaca. Ampun apa? Wes. Weh. Gleleng. Gong, weh. Aku wis dadi, Pak. Wes. Wis nggoyo Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene? Nggih. Tunggu dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa aku. Yo. Ha, semono kuwi suarane pas. Yo, Dimas. Nah. Kakang Gatotkaca tenguk dhuwur. Kakang Gatotkaca. Ngopo kok dadak jeblug bane? Gatotkaca ini nek omong ora mak ngono sih ta, Tru? Kuwi rak ndoro werku ndoro, ora sades to. Gah aku. Kakang Gatotkaca. Gadhangipun Kangkang Dimas Sonosinono ngopo, Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan terus aku mau ki Antarjo wae kok. Wis tau wis dadi kok kurang gedhe. Dia Antarjo. Grimas Antarséna. Kurang gedhe sithik. Grimas Antarséna. Diantepke. Grimas Antarséna. Disuarane dicethake ora didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir, nyun pamunten kamas nyun kampunten. Kamas-kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarjo. Kakang Gatotkaca rasah melu omong. Iya, Mas.
rasa omong. Ora bakal omong Dimas. Akhirnya Demes. Demes we. Iki engko ana Antarjaya karo kanca tekan kene, nek aku pokoknya ngaku sampean sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-kadang tuwa. Ya Dimasku lho ora juga Dimas. Ngono ya Kakang Gojo. Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku nangan nek biasa aku nangan suaramu ki khas banget e. Iya. Untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe ya tok untar-untir wae. Sing lemu kok mung kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya, Dimas. Kurdos Roma bangga wakut gati nyomawuk gati nyomawuk yat ngong iro wang wang ngong gugu karpi di masono sino karena si Adi bilang aku tadi koyong ini kanan nih Dimas iki bilang aku tadi koyong ini kanan nih kose aku itu mau kira tau pisah karo Kakang Antarjaya Kakang Garojo gue ditimbali karo bapak dikongkon karo siwa manduro aku ratau pisah aku tadi kia neng gadut koco Dimas iki sobo aku wani ngomim borupo lawan pun Kakang iki sobo Dimas rasa Dimas Soto Sino iki sopo iki? Kau wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Si Kakang meneng wae iki kok tak dadi aku bingung. Kono Antarjaya loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye? Mongko nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antarjaya. Kok iki ana Antarjaya Gatotkaca sing teko ning papan kene cetha kowe telik Mangindra Jala ingkang memba kadangku loro. Yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu. Aduh pasti gampang to. Ulah kok ming gampang banget Dimas. Kampusi wong loro kae iki gampang kae iki cah digdaya ning nuwun sewu kurang pergaulan. Iya Dimas, Dimas jengkulmu mlocot kuwi. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas. Ayo Salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep nggo ngopo kowe iki ora? Salin. Wah, lho nganggo gamelan barang iki piye iki? Kecekel e, Truk. Tapi arep dadi Gatotkaca kok emoh Salin ora. Kaya asik e. Aku dari Gatotkaca dadi ganteng banget e. Ayo golek-golek cewek. Wah, wow, harus ingat momen yang mengharap sampai naik dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus? Kaengko nek wong loro kaengko do kandha karo Pak Di Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa, niki men Werkudara, men modar. Aku dandani Werkudara, karo Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku. Bres. Aku Baladewa ora wangun. Aku Baladewa wangun aku.
Parsaen jajaran Sultan Bawono. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jalatra nang Kakrasana? Wela dalah, persis. Oh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba to. Ana sing maning jajaran Sultan Bawono sing iblis anet bodho jajan. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasan to Baladewa, hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pitu asih jowo. Ora iso, ora iso. Aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih, Den. Yo. Bagong Bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean. Konto sino. Heeh. Ya wis pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, ngonek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah ngleleng. Dinteni dhisik. Ngene ana swara wong sumbar-sumbar. Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kiai Nenggala, truk kowe tak dandani cara Baladewa iki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe yo digdaya. Ah terus sing Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan yo. Kekuatane diwek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok wis ora apa-apa. Hei, Petruk kandung bolong. Bagong kowe menyang ndi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindaye Prabu Ndara wadi aja lakon dosa. Ponangan Baladewa bondo nang tak krincong sikilmu. Lah nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Yo, kowe gek dodak ngampet-ampekan, gitu tadi ayo. Ini aku melu-melu lho, Truk. Melu-melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun lah, aku lunga pripun. Nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudarane ra dadi iki ketoke. Ora dajari lah. Aku iki wis kaya dadi kaya ngene iki wis ngrekosa ya asem. Ya wis, kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet ambegan, swara weteng. Gedhe to? Gedhe ning mambu. Mau gedhe oh mambu ra. Ayo ya wis. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik, Kas. Wah. Gedhe iki sithik, gedhe iki sithik. Cengle rada didingkluke cengle. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, kurang sithik neh wangun. Wah. Baladewa kakangku, Baladewa kakangku. Kok munggah kok? Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Truk. Wis kono tok rembugan. Awara mlebu bumi. Iki diloske lho sak iki. Heeh, wah entuk sing ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadhangipun Kakang Yayi Werkudara. Jadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis amapta ing gati sami kowe diri. Ora munggah medhun. Ajek. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela, kon ajeki angel.
mesti medun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh. Eling sadar kowe sandang ampur Kudoro lho, ora ho. Eling nek kowe werku Kudoro. Pokoke aku tak nyawangku Kuponcanaka terus. Heeh. Aku sadar nek aku werku Kudoro. Ya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Hei, ana kawan. Kowe padha menyang ngendi kowe? Kecandala bontot ora krincong sing ngentokane ayo. Aku tak melayu. Werku Kudoro sare. Wah, setan. Ana sing modho rupa karo aku. Jaluk tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sakabeh nyai dhewe. Ayo lungo. Lungo. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kaya manut to ya? Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alas ku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawuh gawar ngawur aku Baladewa. Sing mburi kae sapa? Satrio ing jodi mati. Raden Werkudara cangkemmu genti. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis candak iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing ngarep iki iblis e Petro iki. Weh, waton bener nek becek. Lah kok tadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Esuke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa. Walah dalah. Petro ora ganti wujude gredeng engko jeblok sewu. Tandangi lekane. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo nganggo topeng. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Wah. Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriane ngendi? Kasatriane Jodiwati, bojone pira? Bojoku ana telu. Waduh. Waduh. Wonten timbalan.
sembarang pun Kakang Prapto ana negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampil wates negara, bledhug mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae Kakang Prabu Mandura kok perang karo Kakang Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kulo tak misah kok ora Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung dadiane. Isaret opo aku kok ora bu sepinten kalepatanipun ing rayi tadah wadono kula aturi sareh kok ora bu sareh piye ora trimo aku ngatasen nata mandra rabu mlotir kembali karo menungso jajalanan Setyaki kadhangipun Kakang Dimas Setyaki kok ora bu. Lho kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Madano Sedyaki. Mas Madano. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng ning dhuwur mripat culken mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur aku Baladewa. Aku wae mati nek. Sabar, sabar. Mboten sami sabar lho joto sing kabeh. Sabar. Kok ora Bu? Nggih. Kulo ngantos bingung menika ingkang pundi. Aku Narendra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati pun kang kedurungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara, aku sing duwe, aku sing duwe. Sampeyan ngaten mawon, sampeyan ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning ebek-ebek. Kok ora bola dring ngedalaken Kiai Nenggala. Weh, salah ngece ana. Iki Kiai Nenggala. Bola dewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gawelane sang Kali Raja Majama. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe ki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang ki mandu Ratu Mandura. Pun sakniki ngateni mawon. Kok Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambyantenipun kok Prabu Ndrawati sepatutnya saged nengahi perkawis mriku. Ya, lho, Yai Kresna marane kono. Inggih. Waduh, Yai, Yai Madae pun Kakang. Bisa wah itek itek main mutar sisan ojo mbok bisa Kresna ben aku ben mutar wong kalah kok ngleleng wah jeliteng jeliteng dengkul matos lho kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu jadi pati. Iya, iya. Aku ngerti nek kowe iki adiku lanang, aku ngerti. Larak ngono. Werkudara kok larak ngono iki sapa ngendi to? Dara? Nggih. Sabar ya, Yayi. Wah. Gaisin karo kere. Wah, diece dino karo bojoting Batur Ketibal. Ora salin,
cuwek kuku Poncanaka ngudar sisan kowe. Kresna, piye? Tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Poncanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Mleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Jang mentah kok dicepit sak enake dhewe ora. Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara? Aku kok ora ngerti. Kresna, Kresna aku njaluk pengadilan, Yai. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramanira kang kumitraning asta kang mitraning asta aneng asta oh Koko Prabu ya Werkudara hi aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dunungke lelakon iki. Gusti Kresna iki aku Kresna, inggih Kakang Prabu Baladewa, kula ngertos panjenengan iki kula kanggep Kakang Prabu kula. Kakang Prabu kula anggap tiyang sepuh kula. Kresna joto banci ndi banciladen. Kono tok ang banciladen aku ngono kok bansindi. Aku mbok banciladen. Aku wega yen kowe ora adil Kresna. Iya, Werkudara, mengko aku adil Dimas. Iya. Kresna, piye-piye apa meneh? Aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, wis to kowe iki marahi nesu kok ya. Aku kangen karo Arimbi. Wis asa tok lakon asa tok ladeni. Sopo ae? Kae iki Bagong. Wah, su. Nandel ora, Werkudara nesu tenan lho nek iki nek semuni ngono kuwi Werkudara aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aja ngono. Nek ora ento Arimbi yo ora ngayib. Nek krungu dadi geger lho, Gong. Aku mung sembrono. Wah. Apa ora kowe ketrucut to ayo ganti ora ora ganti tak senjata cakra mati kabeh nggih ngarep gleleng sedelo kok ora entuk ait ganti yo ganti Gong ayo oh piye asline wis ngerti aku kae sing mburi kae ganti ora ganti apa buan demi watu? Masa ngantungi kepel. Kepel rung mateng dia dongke. Loh, piye teko iki? Jangan keliru le salene. Petro iki rek randakan klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi Baladewa. Lah, rak ngono ki ra mawon. Oh, setan to lak tenan to. Dadi Petro karo Bagong mirame-mirake rata mandura. Inggih, Kakang Prabu sampun. Sampun. Petro menika ngaten menika temtu wonten ing kengkongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong. Bloko ndak wong enak-enak iki wong e udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae mergo kesengsarane awake dhewe. Ayo Bloko ya. Sapa Bagong? Anu putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara iki sapa? Sing ragile jenenge sapa?
Ana sing bandem ya, Tru. Ambuh. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa, Tru? Aku iki kule goblok ki leleng-eleng ki lho. Kula jenenge ora. Sapa putrane Ndara Werkudara? Kok isih keneng wae ya? Saman madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara nggih menika. Wih, lah watune saya gedhe kok ya iki. Kok saya antep. Putrane Ndara Werkudara, iya sapa Bagong sapa? Mengkurep e kula ndak diketraki ora. Ndara Antasena. Wula cah edan kan kok ya iso isane nglakoni. Gusik. Aja ngurus perkara Antasena siki. Inggih, lajeng paringipun. Si Adi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan kok Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yai Kresna lagi wae budhal saka negara Ngamarta. Jaring ngandhakake yen to Ndorowati ke Taman Pegebluk bisane waluya ning Remlo Temajati jadi temah mulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga mergo mbelani karo Yai Kresna. Setewa ditundung lunga pustaka Jamus Lima Sada mbok asta tumulih Si Adi kondur marang negara Ndorowati. Kok iki kok tekan negara Ndara Ngamarta meniki karepe piye? Lho. Mun sewu wae Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki kok ora estu, estu. Si Adi aja gawe-gawe. Si Adi aja gawe-gawe. Si Adi tekan kene mau karo pun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Mrene mboten mitados Setyaki. Mboten dawuh. Mrene Setyaki. Lho niki ngestaken dawuh. Moro matur marang Koko Prabu Baladewa yen pun Kakang lagi wae suwaning Praja Ngamarta. Koko Prabu. Piye? Apan kepara saestu Koko Prabu Ndorowati nembe kemawon rawuh wonten negari Ngamarta. Weh lah dalan ku arepe dhewe. Wah, lah yen ngono pancen ana telik Mangindra Jala. Ana durak mongke yen nyidra pustaka Jamus Nyambi Kresna Sada ing mimba Yai Prabu Ndorowati. Nek ngaten pustaka Jamus Lima Sada sampun loncat kok Prabu. Wis, wis diasta dening Yai Prabu Ndorowati ingkang mentar saka negara Ngamarta Yai. Weh ladal. Gugu karepe dhewe. Lah kok dadi kaya ngono kan negara Ngamarta Werkudara? Iye. Kok Si Adi ora tanggap? Wah, aja takon aku. Malah guru mongso kleru gedhe dina aku ngluputke karo Sedewa. Nganti Sedewa tak tundung minggat saka negara Ngamarta. Lho. Sedewa mbok tundung lunga? Ya. Eh lah. Mongko saiki Sedewa menyang endi? Mbah ora weruh mapan menyang endi aku ora ngerti. Apa ora weh. Kandhani ngeyel ya go ngeeh. Wong ya aja sok grusa-grusu piantun ning ngamun ngantos terus gunake netra waloka ning gunake netra batin permono jati. Supaya ora kapusan mergo sak niki nek nganti ora nganggunake permono jati niku wah apus-apus niku mapan teng pundi papan. Wis nek ngene iki piye? Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada Semar mati. Hus sangkeme. Semar mati Semar mati dongake aja. Ae lara e kok malah entek-entekke biaya. Wis piye? Wis lah dalah. Petro, Nun. Bapakmu lara to? Nggih.
Isane wayone ning dilawuhi Ndara Pandhawa 5 cacahe. Kali mundi pustaka jamus 5 sada. Nyatane pustaka ilang, Ndara Sediwa lunga, Pandhawa ora komplit, pustaka ora bakal rawuh teng Karaka Dempel. Wela ta. Piye Antasena? Ngene wae lek anu Pakdhe. Sampeyan rawuh ning Karaka Dempel. Terus bloko apa anane karo Kakek Semar? Nek pustaka jamus 5 sada ilang. Aku karo sapa? Ya karo Pandhawa. Pandhawa mung papat. Sawetara iki ora sah kabeh. Karo ngenteni Mak Cilik Sediwa le kundur ning Amarta. Karo sapa? Kae karo si perkudarane kae. Kurang ajar. Ora perkara kurang ajar, iki percaya ora, Pak? Oh, omong aku numusi to. Sampeyan ngeyel dikandhani ora maido nek dikandhani karo Antasena. Wah, cah kucruk. Cah edan. Ora nganggo tek. Nah, saiki karepmu. Lah terus kok nang Kakang Semar dawuh karo aku piye Antasena? Wis sampeyan omong apa anane? Majelis Dewa ditundung Ndara Werkudara utawa Bapak. Terus sampeyan ngendika napa anane? Nek Ndara apa kuwi jenenge? Ndara Sediwa utawa Pak Majelis Dewa ditundung karo Bapak. Iya. Pustaka jamus 5 sada ilang digawa Nata Ndarawati. Lah engko nek bapakmu utawa bapakne Petruk Semar iki mengko ndukani karo aku? Ora. Ora ya, Truk, mboten. Bapak niku wong awas kok. Pun nonton mawon. Dadi ya duka men duka karo Ndara Werkudara. Apa Janaka ya tak kanthi? Lah niku malah sae. Ndara Janaka dikanthi mawon malah sae dadi telu mengke mengkari ngentosi rawuhipun Siwon Darma Kusuma kaliyan Ndara Kula Ndara Sediwa. Nek pun komplit mugi-mugi bapak entuk tamba sarana saged nyawang Pandhawa 5 mundi pustaka jaman Sima Sada. Werkudara, nggih. Melu aku. Wah, ora sah alasan. Yo. Arjuna kantinen. Ngestuake dawuh. Yai Ajen perlu babarna pisan mbok kanthi sung rawuh ning Karaka Dempel. Yo. Mengko aku tak sik matur karo Kakang Semar. Mergo nek ora aku ora ana sing bakal iso ngrengkani marang penggaling Kakang Nayantaka. Yo, ngestuake dawuh. Lah aku piye, Kresna? Kok Prabu lenggah wonten negari Ngamarta. Lah baliku sok kapan? Menawi Kresna ingkang mbeta pustaka jaman Sima Sada menika sampun kecepeng, Kok Prabu nembe pikantuk kundur. Kunjara wae. Kok tak bualang sirahmu. Oh iya, ngapa to gong melu-melu senengane ora. Ayo gawe cekak-cekak yo, bali yo Trayo. Yo. Karo Ndara Kresna. Mangga sinuwun. Iya. Arjuna Yayi Punta kandine ya Werkudara. Yo. Kakang Prabu lenggah teng negari Ngamarta. Setyaki Kakang Prabu kancanana. Ngestuaken dawuh. Antasena kowe melu karo aku. Yo, Pakdhe ayo tak derekake Pakdhe. Iya. Ayo Werkudara. Yo, Kresna. Yeah.
niat langening kalan banat klara bandan muncar inon ler kekonang sorem sorot etan badan om om Kakang Semar, Kakang Noyonto ngakuin yang suwano neng ngarang kadempel Kakang nganti kelawan bendara menjadi pati apa dini kadangku Yayi Pamadyo. Kakang upamoto Kakang Semar kuwi darbe panjongko, upamoto Kakang Semar kuwi dadi panyuwun kelawan para Pandhawa, ora kudu kaya mengkono ingkang katindakake dening Kakang Nayantaka. Murata Kakang, Nata Ndarawati ora percaya yen to Kakang Semar kuwi nandhang raga yen tak sawang katung sumunar cahyaning Kyai Nayantaka, monggo ragane ya katon becik sarta sampurna kaya ngono. Lah kok dadi nandhang raga kuwi sing dipenggalih apa? Dipol. Moro kaki tangiyo, ojo gawe susah hatiku. Wah, yen nganti kowe nandhang raga, kowe mentolo karo Pandhawa. Pandhawa iso tumangkar kaya mengkene mergo saka pangudanging Semar Badranaya. Mergo saka nggonmu ngomong marang para Pandhawa. Wah, Dipol. Ayo tangi. Apa ingkang mbok karepake Pandhawa bakal nyengkuyung karo karepe Semar Badranaya? Kakang Nayantaka, ora ngira babar pisan yen to kaya mengkono lelakon ing Kakang Semar. Kakang Semar, Janaka ora bakal bisa urip ning alam padhang. Janaka ora bakal bisa netepi darmaning kasatriyan lamun ora dimong dening Kakang Nayantaka. Mula tak suwun Kakang Semar, ayo wungwa wungwa Kakang Nayantaka, wungwa minangka dadi pamonging Pandhawa kaya wingi uni Kakang Badranaya. Semareka den prayetna samuriris eka balik ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing dupi midhanget sabdanipun Nata Ndarawati satring Jodipati tuwin Pamadyo Pandhawa dadya gumregah penggaling kelurahan Nayantaka gregal-gregal wungu saka nindra kagiyat Nata Ndarawati wae janing yaning talaga ngadilanget suam yung ngambrangang ang kati karunaning kasose yen aneng margo malalat tumring sang kondo pastrat mojo leng-leng lalu mangulati sinuwun Ndarawati Ndara Werkudara. Ndara Janaka. Iya, Kakang Semar. Iya, Dipol. Iya, Kakang Nayantaka.
pancen sampean iku Nalendra tuwin satriya-satriya sing lantip panggraitane. Anak kula wae iso tak apusi ning nek Nata Ndarawati pancen kang paningal sewu. Wekasan iso nyurasa legetaning manahipun ing atipun Semar. Den kula nandang lara niku mboten kok gagas awak kula piyambak. Kula nandang kaya ngeten iku mboten kok mikir diri pribadi kula dhewe nanging Semar ingkang sampun pinasaran momong sang yaning para Pandhawa. Semar ingkang sampun pinasaran momong negari Ngamarta. Kahanan praja Ngamarta kok damel rusak raga kula. Marta sing biyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lojinawi gemah ripah karta tata turaharja. Kawulane padha urip tentrem rukun matsinamatan daya dinayan. Ning sakniki kok ngendi-ngendi padha cecungrahan, pundi papan padha regejegan. Ilang tabeting rasa kamanungsan mentala dateng sederek mentara karo sedulur waton kasembadan kang ginayuh. Papan-papan pawiyatan boten dipun puruki, papan panembah boten dipun puruki, ingkang dipun parani papan-papan maksiat. Ngamarta nek kula neng kemawon niki bebasan namung kantun sak umuring jagung sak uruping damar. Mesti remuk bubuk dadi rempon. Mula nek kula ora klakon bangun kayangan teng praja Ngamarta tegese bangun uripe moraling para kawula. Mesti mboten badhe kelampahan Ngamarta menika lana wonten ing jagat raya Ndara. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lir kencang ing risang mawe gandrung. Mula kula kepengin Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Mergi kula menika minangka wakiling para kawula, Pandhawa menika dados pangarep, panjenengan menika minangka dadi panuntun. Telu-telune kudu manunggal dadi siji supaya iso mujudake negara ingkang becik, negara ingkang apik. Kakang Semar, nanging dadi wruhanira. Namun pustaka Jamus Klima Sada oncat saka negara ing Amarta. Malah Werkudara mentala nundung lawan Ragil Pandhaya kuwi bendaramu Sedewa. Lah sebabe napa? Mergo Sedewa dinakwa bakal gawe kuceming asmaning para Pandhawa. Sartaning pustaka Jamus Klima Sada ilang ing ngastana Ndarawati. Sampeyan teng mriki kok Kakang Semar. Kakang Semar mesti ora bakal kekilapan. Gunakno permana jati Kakang Ismaya. Wah. Nggih. Saniki ngenten mawon. Semar niku napa sing kula sumurupi nggih niku sing kasunyatan kula ngerteni. Gandeng kula iso weruh sing nggawa pustaka Jamus Klima Sada, mula baline pusaka ya saka sampeyan. Sampeyan ora iso mbalekke pusaka Klima Sada. Teges sampeyan ora netepi dados jiwaning Nata Ndarawati. Ora netepi dados pujangganing praja Ngamarta, pujangganing para Pandhawa. Ndara Werkudara manggolek Ndara Sedewa, ampun mriki nek sampeyan mboten ketemu karo adhimu lanang. Iya, Semar. Kresna sinayang manggolong mintonang. Thank you.
Ridho mangawur awur wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butula wur pandriting turangga Esti Arjuna ngonten maring adawu jebul tinemune ora angel nemokake maling ingkang nyidra pustaka jamus yang jimat kelima sada kebareng paduka Kanjeng Koko Prabu regemeng regemeng ana ing antariksa kae dudu lakune mendhung utawa mega kasinggihan nanging kang lakune telik Mangindrajala ingkang nggawa pustaka jamus lima sada kebareng paduka jemparingmu tumpangna gendewa regemeng ireng ana ing antariksa kae dawa ana jemaring nistaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sabdaning kukila ring kanigara sageter kinedhunganing kunglir wuwu sing pinipanca ing Arjuna katangipun ngakang ora usah dadak nerepa apa dikira aku ora weruh marang legetaning atimu panjalmaning mungsuh panjalmaning jajalanan ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa ora mbok balekke pustaka jamus klima sada kanggo gatheng sirahmu wae Ratu Ndarawati. Kanjeng langit kelap-kelap baton lir kinsang ing risang mawe gandrung ing Nata Ndarawati yo dasar para nyata ora usah dadak kowe mimba kelawan panjenengan ingsun ayo
kowe ngaku sapa wani padha rupa karo Ratu Ndarawati. Cetha kowe ingkang padha rupa kelawan Nata ing Ndarawati. Yen kowe ora trima kowe arep apa? Ora mbok balik ke pustaka James Lima Sada. Apa kelakon ana Ratu Ndarawati tugel janggane ana ing kene? Lho, nek pancen kowe arep nyoba karo aku, mara gage ungalno dadamu mati dening aku parat kowe. Wani perang rasa sok perang. Kene le ndelok nganti mripate kaya arep metu. Kepengin weruh Kresna kakangku temandang karya bareng tantang-tantangan. Mati dening aku kok lunga. Werkudara, piye? Kendhita yot mimang kadhanga dewa pun kakang ora bakal menang. Terus piye sirmu aku manut golek jago nyang endi? Melu aku. Nendi? Melu. Yo. Saking godha sang guru kula yen namutusa sang sri ana pendhita muda mapan ning tengahing alas iki sapa peparape sapa panemban yen panjenengan dangu kelawan aku pendhita kleyang kabur kanginen mendung kebaraten ing endi tibaning kono papan dunungku pandhita tanpa dadah tanpa pernah ngelakoni topo ngerame tulung marang sak pepadhane urip aranku Brahmana Dewa Kartika. Dewa Kartika? Iya. Sampeyan sapa sinuwun Ndarawati? Ya aku manyen nata ing Ndarawati Prabu Kresna. Wigatine merpeki kelawan aku. Dewa Kartika ana timbalan. Bingung rasaku mergo aku nalika semana didhawuhi supaya golek pustaka James Lima Sada. Ingkang digawa dening ratu ingkang padha rupa kelawan panjenengan ingsun. Nanging kabeh adi-adiku ora mangga mulya Werkudara Janaka mundur. Tumuli aku kepengin golek jago sapa ingkang bisa nulungi kelawan aku apa ingkang disuwun bakal ndak sembadani. Sinuwun. Aku bakal tulung kelawan sampeyan. Nanging sawise aku bisa mitulungi kelawan sinuwun Prabu Ndarawati ora usah ndadak maringi apa-apa. Mergo aku nglakoni tapa ngrami tetulung marang sak pepadhaning urip paring teken wong kalunyon paring sandang wong kawudan paring buga wong kaluwen paring payung wong kudanan yen mangan kaya mau ku pasang yogya katuju ing ngene ora usah dadak ngerunden wektu mara gage mangkat to ratu ing padha karo aku sirnakno minggir patenane ratu sing padha karo wis meh rampung pakaryane. Ha iya. Ning aku isih durung rampung. Lho, durung rampung perkarane? Apa kowe ora krungu ndikane Semar? Aku ra entuk ning Karang Kadempel yen ora bareng karo adiku Ragil sing tak tundung minggat. Wah, Kresna kakangku. Tinimbangane dedawa wektu saiki andung gawe. Andung gawe piye? Kowe ngrampung ana pewujudan sing padha karo kowe sing nyolong pustaka James Lima Sada. Terus
aku tak golek Istiwa. Wis to, kowe rasane ndi-ndi? Ora ndi-ndi piye? Manut to karo pun Kakang. Aku ora entuk ning Karang Kadempel. Entuk, entuk. Ora bareng karo Istiwa. Mengko bareng wis to. Wah, yo aja guyon. Aku kuwi ngrasake sarta mikir tenan kahanan iki. Werkudara, manut karo pun Kakang ora? Percaya karo aku apa ora? Percaya. Yen percaya ngestokno dawuh Nata Ndarawati. Yo. Pendhita muda sapa? Gawan Dewa Kartika. Pendhita kliyang kabur kanginan. Lah kok padha tenan karo Ratu Ndarawati? Yen ngono kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Klima Sada kagunganing para Pandhawa. Pancen tak dodho. Ora mbok balik aku keduga bakal nguncatake nyawamu marang cobanan Dewa Kartika legane. Dewa Kartika Nata Ndarawati datang saged ngelawat nalika semanten babar kekalihipun bali asal mula mulaniro Sang Begawan Dewa Kartika babar nenggih satrang bimara tawu Raden Sedewa Nata Ndarawati babar Bathara Kala. Wah! Sedewa inggih Kakang Prabu. Malih wujud Brahmana krana bingung raosing manah kula mboten gadahi sanak kadang tuwin rencang. Tumunten nampi wangsiting Dewa Kedah mimba wujuding Brahmana. Baliya marang Pandhawa. Menawa Kakang Mas Jodipati sampun saged nampi nek nganti Werkudara ora nampa kowe, kowe wadula karo aku. Werkudara takone lunga saka Jodipati. Oh inggih ngestaken dawuh. Wis kena manjinga. Lah mungsuhku wujud Bathara Kala. Wela dalane ora kurang rampungi Sedewa. Pandhawa Tata Katiwisraya Indri Aksasara Maruta Pawana Bana Margana ing Ratu Ndarawati Bathara Kala. Ya. Njaluk pustaka Jamus Klima Sada ngancam pati ning Pandhawa, jer nyatane Pandhawa dadi panganku bocah Sukerta. Kudu dadi panganing Bathara Kala. Kala. Yen Pandhawa ora kinayoman Ratu Ndarawati mestine gampang dadi panganmu nanging gandheng Pandhawa kuwi kinayoman dening Ratu Ndarawati mula ora bakal bisa mangan para Pandhawa. Lho, sebabe apa kowe lali? Hm? Aku titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nalika Wisnu manitis kaping loro ya kuwi ana ing dalang Kandha Buwana. Kowe tau tate tak kalahake. Kowe sambat tobat karo aku. Mergo tak waca ya kuwi rajah ana ing serandhinge awakmu.
apa njaluk tak baleni kobong awakmu. Waduh mati ya. Wah, njaluk panganku. Aku njaluk pangapura Kakang Bedhara Wisnu. Kowe tak weni pangapura nanging pustaka Jamus Klima Sada balekno. Aku njaluk pangan wong Sukerta ning dudu Pandhawa. Piranganing Sukerta kuwi pirang-pirang. Sing tok ajab ping Pandhawa wae. Apa jagat iki ming sak godhong kelor no piye? Iya, kebalekke. Pustaka Jamus Klima Sada tak jaluk. Iya, tak balekke aku njaluk pamit. Ah! Sedaya pun ketinggal padang. Den, kegayuan kula niku mboten kegayuan sing ala. Mboten saking pribadi kula dhewe, mboten kangge kamulyaning awak kula piyambak, mboten. Semar niku netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Nek sing kula omong niku ngibarate kaya wong ngangon sapi, nek sapine ajeng kecemplung jurang mesti kula arahke. Kula cegati aja nganti kecemplung jurang. Nek Pandhawa ajeng kesluruh dalan sing kleru mesti kula benerke. Nek Pandhawa ajeng salah mesti kula sing tanggung jawab benerke. Iya Kakang Semar. Ngamarta sakniki radio wah kawontenane awi dipun dandosi manunggaling kawula lan para nayaka pengareping praja. Sami-sami sengkut gumregut tetunggalan manunggal nyawiji mbangun negari Ngamarta embane kaya teng kayangan. Kayangan iku papan sing ora ana rasa memungsuan, ora ana rasa serik, wontenipun namung marsinamatan daya dinayan rukun ayem manunggal tetunggalan. Hawi negari diwujudke uripe para kawula persasat kaya gesang wonten ing kayuwangan. Kakang Semar yo pancen yeah.
jas kok ditutuk ya ora. Badut kowe. Ora omong-omong ki mau kok mulang kok garing karo Bagong bingung. Petruk suarane kok kaya ngono. Sing endi, Pak? Eh sing jambone. Eh. Kon rene. Petruk, dalem, Bapak. Ayo rono. Ngestaken dawuh. Ning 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 nong nong nong. Ora sa ning nong ngopo ki? Arep nembang apa ya? Pun rampung, Ndara. Kula suwun wangsul kados wingi uni. Lah kule bali piye? Wong le wujud kaya ngene ya ora ngerti piye carane. Hei! Niki pripun, Den? Sutradarane kowe to. Sutradara ya. Iya wae aku wae bocah gendeng ora. Mula kok sapa-sapa didadekke Petruk wong edian taun ora. Iki sapa? Iki kakangku. Kakang Antasena. Saedian njaluk dicothok kowe. Nawa ki ya urang gawean wis anggeni Antasena kok dadekke Petruk iki mau terus piye anane gara-gara mengke kula setelke rekamane aneh-aneh wae Kakang Antasena bali kaya wingi ni ya ni manut ni wong edan loro-loro niki pancen edan kabeh. Anak Pandhawa sing dugalku arisan lah kok isa-isane gawe lakon. Iki lho menungsane. Aku nganti gembrobyos dadi Petruk. Ming goro-goro sak jame kaya dikunjara 40 taun rasane. Anggere ana pamundutan lagu aku sing ora tak waca. Nang nganti ana sing nyuwun sing nembang Petruk ciroko. Antasena bali, yo. Matur nuwun ya, Kang. Yo. Aturun nggih, Den. Yo, sune rasane aneh-aneh, Truk. Aku gah sune dadekke kaya kowe moh aku. Sekali-sekali dadi kaya kula. Moh. Saya edan meneh malah. Aku bali yo, Pak Dhe. Yo, yo sing ati-ati yo, Nger. Yo. Lah iki sapa, Petruk? Niki sing gawe yo niki. Lah wis anggene kok ya werna-werna. Lah kok aja kok gawe Petruk telu, mbok ya Petruk sewu aku iso. Iya, iya aku percaya kuwi pancen wong pinter, pancen wong wasis. Iki balekno. Sing duwe durung bali. Lho. Balekno kaya wingi uni. Iki mung wujuding petel kok, Pak. Arep petel balekno. Del nek kowe isih seneng melu aku mantuko larak ngono wis gak dicupuk ora dienggo lucu wis gak dicupuk ya kira-kira iso nglabuhi aku mantuko larak ngono wong ming petel kok gayane kaya iso weh petel niku arep kaya ngono urip e. Petruk lah kok ora seragam. Engko ndak dikira ora kompak. Wah, aku kudu seragam. Wis. Wis anggene kowe bali yo. Iya, Adik. Ngaturke manuwun. Iya, wis kono mak bali yo. Iya. Sesone ora usah gawe werna-werna. Lah aku disambati Petruk jare Petruk ngimpi arep dipateni karo wong. Monggo sing mateni Petruk kuwi nuwun sewu iki nek ora sampeyan sing nrenggalangi ora bakal rampung. Lho, sing arep mateni Petruk sapa? Bapa Jodipati. Weh lah dalah kowe bali tak rampungane wektu Ndara. Apa?
arepmu? Tak gawa ning Astina. Arep tok nggo ngopo? Dinggo syarat. Syarat apa coba aku tak ngerti. Bakal gunku entuk kanugrahan. Kanugrahan apa? Ngelmu. Ngelmu saka sapa? Bapak guruku. Bapak gurumu sapa? Wah, diuyak wae. Ayo ngaku. Sapa? Cerewet. Tak pateni kowe. Welane iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkai kuandane nonton Ndorowati. Sing kandha sapa? Lah tak kira sampean iku mbelani kula ya. Senengane kok njur kon nglangkai kuandane wong liya iki kok iki apaku. Ning arep kaya ngono tak ewangi Petruk. Alhamdulillah. Terima kasih. Petruk arep tok nggo tumbal. Yo. Kowe arep dijoli apa? Ngelmu. Ngelmune apa aku tak krungu. Sastra minulya. Sastra mulya. Memayu ayuning bawana. Babar kamulyaning jati. Wis sing kandha kaya ngono sapa? Ora cengengesan kowe. Kowe ngece aku. Lho, ora ngece, kuwi takon karo kowe. Sing ucape ngelmu kaya ngono mau sapa? Durna bapakku. Waduh cengengesan kabeh. Kowe iki wong digdaya, wong ampuh ning Amit Sewu lho gampang diapusi. Iya ta Petruk? Nggih. Sastra mulya mayu ayuning bawana babar kamul. Iya. Ndara Janaka ning guyu ngetrebel. Kok isa-isane nglakoni? Mowo kowe guyu. Kowe tak omongi lho, kowe iki kok karane bekal Durna kuwi. Ngelmu apa aku tak takon? Jangkeping. Ngelmu kasampurnan. Karo ngelmu sangkan paraning dumati, kudu ana ngelmu sastra mulya. Memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Wis, kowe aja tok sebut meneh. Aku ndak guyu. Kowe iki ngelmu ora ana kuwi mung karangane Begawan Durna kok kowe iki manut kowe iki piye to, Durna? Nganti saka manut karo Begawan Durna, kowe mentala mateni karo Petruk. Karepmu piye aku tak takon? Hm? Ngelmu sastra mulya memayu ayuning bawana babar kamulyaning jati kuwi ora eneng. Jarine Durna eneng. Kowe iki gampang diapusi. Lah kok terus ming perkara ngelmu kowe mentala arep mateni Petruk, Petruk arep tak jolke ngelmu. Nek Petruk apa ngelmune kuwi tenan kowe gelem dipateni ya, Truk? Mboten. Lho. Edan kowe. Ah sampean wae ya ora kompak kok. Pembalasan kok ya. Purun, purun. Nah, krungu dhewe to. Gelem. Ning nek ngelmu mau ora ana, lah Petruk mati sia. Terus nek is kebajut mati ora iso tok uripke, kowe diapusi karo Durna, kowe arep nutuh karo sapa aku tak takon. Aku tak takon karo nutuh karo sapa? Neng di Janaka. Mboten teng pundi-pundi, radi nebih kemawon. Badhe ngotak-atik tembung sastra mulya memayu hayuning bawana. Babar kamulyaning jati. Tak golekane ning 1001 malam. Suabe. Aku iki nesu, aku iki sing bodho kok nesu. Wah. Wis ngene ngono wae, nek Petruk mati ora apa-apane, nek Petruk iso duripke meneh piye? Ayo takono Begawan Durna kono. Ngelmune saka sapa, dewane sapa? Aku tak ngerti. Terus babare ngelmu sastra mulya mayu ayuning. Kuwi apa aku tak takon? Wah, omongan. Aturan. Ngeyel. Sing ngeyel iki kowe. Kowe ngeyel. Kandhani. Lho, aku ki ora kandhani kowe iki tuwa sapa karo aku? Tuwa kowe. Lah kok kowe kandhani aku? Kowe iki manut ora karo aku? Iso manut ora? Run. Ngeyel. Lho kan wape ya. Lho arep
sastra. Sastra dasmu. Seneng tenan. Jalo, wonten dawuh. Dodo cekikian. Seneni meneh. Lah kowe nendi? Teng ngandhaping wit nika kula ndodok ngampet guyu. Dijenggung kalih Kakang Mas Werkudara. Sastra cetha sastra 3 cet. Mulya 4. Memayu hayu ning bawana 003. Pang. Berarti 003 303 030 tambah ke 4 dadine 4030 040. Jung. Wis. Kula niku mboten tendang pokokmu. Nggih, pun. Ndara Werkudara nganu iki tenan isin tenan. Wis Petro, nggih. Ana apa? Matur Ndara Kresna. Iya piye? Kula mbeta Wahyu. Lho. Wahyu tok gawa, nggih. Wahyu apa? Katentreman dados dipun tampi Ndara Kula Pandhawa. Mengko gampang. Caosna warangmu pundhamu para Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara. Oh. Kae lho Kurawa dampyak-dampyak arep ora trima kae singkirna. Gah. Ngopo? Ndara Kresna niku pundhen panjenengan. Ayo kon ngresiki Kurawa. Gah. Ayo ki sapu kon ngresiki dhewe. Iku ora ngajar sampeyan tak andhake sinu Ndara Wati. Yo. Jono sih yuk. Buka. Buka tenan. Buka. Sastra Mulya. Wah, Petro oyak wis. Sastra Mulya. Memayu hayuning bawana, babar kamul janing jati. Iblis lanat. Werkudara, Bapa Durna arep mejang ilmu sastra mulya cangkemmu. Sastra mulya kuwi eneng ora? Yen ana sing dawuh dewa sapa? Dewa anu aku lali jenenge. Wah, kayangane ngendi? Aku ya lali takon alamate. Oh, aku darah bakal tak wejang. Wah, wenehno murid-muridmu wae. Kerso madang jagat gunung-gunung sampun paripurna den. Sami sesanti sura dira jayaning Kang Rat. Suwuh brasta tekaping kula Darmastuti sesarengan memayu hayuning bawana Semar. Ojo nganggo kuwi, isin ae. Sampeyan iku sing kleru kok isin iki pripun? Niki ukara sing pungkasan sing kudu diucapake memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati sura sudira jayaning Kang Rat. Suh brasta tekaping kula Darmastuti rayung samya makarya rayung sang pinanggih derek muji syukur ndara kula entuk wayu katentreman mugi-mugi saged tambabar katentreman lahir lan batin ndara.
Sarto Palo Noting Ranu Tersing Karso Tersing Karso Miwati Neng Kanyut Gusti Sidatagung Sidatagung ing Narmada teka tansah tung Duto sinau pinggah ningan ulun arep uga iwaraning kondo kinepit langening budaya luhur mrita dya tapa palupi marsudi teteping darma ing mrek kautaman purakan kondo narik nuruting basa dumeng kono ngusu rasa yen ninaraso ya karaos ora jari rohang rasa wani pruking diri rasa rumangsung rumangsani lir jalma milu kaca jarweh wis rinakup caking carita lo beje wis gemlar jroning bakliran ya iku sating ameksane pagelaran linggih purwa Surya Candra Myangkartika pinurba kodrating kawasa sahari ratri hangidri bawana purwa teking dusina gilir mandi teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarto abad didom tandaning dumati handayeng raden ing karuban rupito Sok mana mangadili nuwe ana sasmintaning sun iki kok kaya ning tembalang ta rasane aku ling omah teng klonthong Bapak piye tole sampeyan lenggah ngandhap aku merajake karo sing kagungan dalem gandeng kowe iki sing ndek omah nek ora mbok dawi lungguh dhuwur aku ya urung wani lungguh dhuwur aku ki anakmu lho Pak aja duwe pikiran sing kaya ngono
lungguh nang dhuwur, Pak. Ayo. Bapak lungguh nang dhuwur, Gareng lungguh nang lemah. Ora kaya ngono iki togong sia-sia. Lenggang nginggil, Pak. Lenggang nginggil. Kali kula tak benake mik. Eh iya. Matur nuwun. Nek wis mbok keparengake dole. Sampun, Bapak, sampun. Heh. Wilujeng rawuhipun, Pak. Heh, pengestune anu pamujine anakku lanang slamet tekaku. Mas Gareng wilujeng. Saya tak rada mundur ketutupan bokonge Semar. Slamet tekaku le, cah bagus. Pengestune wong tuwa tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Mas Petruk wilujeng. Slamet, Gong. Pangestuku tampan nono ya le. Nene nggih sangat anggen kawulih dadosaken jimat paripe. Dayana ning kasantosan ampawa ana kasantosane lahir batos kula. Ya, ya. Sampun ngantos kerja teng penggalih margi dinten iki kula nembe semangat, Pak. Syukur, syukur wong urip ki pancen kudu duwe rasa gumregah ning uripe dhewe. Nggih. Lah saiki malah aku tak takon karo kowe. Kowe kok ngundangi wong tuwa? Monggo bareng tak cocokke karo Gareng, Gareng yo mbok undangi, Petruk yo mbok undangi. Iki jane arep ana apa, Dole? Sepisan ngerembak perkawis Karang Kadempel anggenipun badhe keterjang jalan tol, Pak. Nggih to? Eh iya. Alah kuwi wigati, kuwi penting. Mergo niki omah kula entek-entekan iki. Sak pekarangan, sak omah kena kabeh. Terus miturut kowe piye le? Loh, aku sebagai warga negara sing apik, Reng. Pancen kuwi digo kebutuhan negara, tak ikhlaske, ora masalah. Ora masalah. Waton ijole cucuk. Ah iya. Ngono lho. Dadi ya ora ngrugekke masyarakat, negarane ya iso mbangun negara kanthi apik. Masyarakate ora dirugekke, negara iso mbangun dalan sing apik tur ya kuwi dienggo kebutuhan umum. Ngerti to, Truk? Heeh. Mula aku ora apa-apa. Ora kaya Gareng mung kena sithik wae cangkeme cerewet. Ayo karep kuwi padha karo nggonamu. Kabeh iki bakale padha, rasa kuwatir. Kabeh iki bakale padha. Mula kudu sing ikhlas lahir batin. Ngene Bapak keneng ora, Pak? Nggon aku ora. Wis ora apa-apa, sing ora keneng ya wis ora apa-apa. Sing kena ya kudu ikhlas lahir lan batine. Iya. Lah sing nomor loro? Sing nomor loro iki aku arep ngejak Bapak. Piye? Piknik apa piye? Piknik dengkulmu mlacet. Oh, karo wong tuwa res ngonekke dengkulmu mlacet. Piknik kok dipengpengke. Wong iki nek piknik iki nek wis cukup samu barange. Ora sok di apa? Diselak-selakke piknik. Nek omah wis cukup, kabeh-kabeh wis cukup. Kuwi lagi piknik, piknik kok. Piknik kok piknik. Piknik kok dipentingke iki piye? Ya wis saiki areng nembung apa, Gong? Aku jane nek jalu ilakon ini asli susah lho, Truk. Lakon kok Bagong bangun desa iki. Amergane kowe sing gawe kok ya. Tok gawe terus mlebu streaming, ayo wis kabeh padha ngerti nek Bagong bangun desa menol ana lakon Bagong bangun desa. Ya wis lah ora apa-apa sing penting uang masuk. Ayo. Nek ora terus ayo ning ora terus uang masuk ngementingke uang masuk ya apa-apa karepe arep ditandangi. Menungso iki ra ana mareme. Nek ya kudu nganggo hitungan, nganggo dikarang sing apik. Iki wis tak karang sing apik iki. Terus sirmu karepmu. Aku malah tadi disebutke aku pengen bangun desa, Pak. Hei, ah, ngandel ora rak malah bengok ta. Ah, kuwi apik to, Le. Kuwi becik. Bangun desa kuwi apik. Lah sirmu sing arep tok bangun apa? Apa papan pangibadah? Apa papan-papan kanggo pertemuaning para warga
apa papan kanggo ngolah raga supaya duwe awak sing waras, apa papan liyane kabeh wae kabeh tegese kuwi arep mbangun papan-papan sing apik tumraping desa kene. Ora, aku arep kaya bapak, kaya aku piye, aku arep mbak nek ngono de dusunku desaku kuwi wis apik Pak, wis rukun, wis tentrem, wis manunggal. Sing sepuh karo sing enom ya manunggal, sing enom karo sing ngajani karo sing sepuh ngregani karo jalan pikirane sing enom. Lah pek kuwi. Tegese antaraning wong tuwa karo enom-enoman iki saiki wis manunggal. Mergo kadang kala sok ana cungkrah sithik bab perkara bocah wingi sore ngertimu apa? Ha to? Kowe arep pintro njero langit kalah pengalaman karo sing tuwa. Ha iki jane tembung kaya ngene iki wis mulai disingkiri aja sok diunekke. Nuwun sewu ngregani kepinterane cah enom. Ning cah enom ngregani ana pengalamane wong tuwa. Nek pengalaman karo kepinteran didadekke siji, kuwi bakale apik. Ning nek mlaku dhewe-dhewe, pengalaman tanpa kepinteran ya ora ana apa-apane, kepinteran tanpa pengalaman ya ora ana apa-apane. Mula desaku ki wis manunggal. Saploe aku dadi dukuh lho, Pak. Arep aku dukuh petuk. Ning nek tumrap kanggo kebutuhan ning masyarakat aku ki nomor siji, Pak. Sripah, aku ora tau ora ketok. Ada mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandang kapitunan. Eh yo apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong. Gotong royong aku mesti ketok. Ngepiake para warga ora mung ngepiake tok. Ning aku mesti ketok. Ayo kuwi apik le. Wis. Genduren rong duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki engko ana gener, aku mangkat sike, aca sregep kok. Iya. Ha iya apik-apik. Dukoe. Ha iya. Mangsane. Nomor siji ne. Aku wong nomor siji nang pedukuhane. Iya ya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana di dusun kuwi mbutuhke pembiayaan apa ta apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh, ya apik kuwi. Tau nggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separo-separo wis bathi. Ha iya. Ha iki kahanan kaya ngene iki arta luwe apike, Pak. Arta luwe becike. Maksude arta luwehke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kowe mesti njaluk sumbangan. Wis ketok anggere raine mlumpuk ngono ae wis. Siap-siap Truk. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, Truk. Bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mau anggap Bagong ki wong tipis ah. Aku nek mung bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ah tak tentrem dusunku. Mene Gareng kuwi dusune sanggon-gon canom-nom doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo canom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuwaing negara. Sing sepo-sep apa iki? Lindu apa ya? Oh sinoman do ngedum. Ameng mlaku kok do dinjlok-jlokke. Ngeget-geti iki wong nyam. Sapa-sapa dilalakke ora. Ngono, cagak tuwaing negara. Mula kepinterane canom kuwi dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Ning nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning jurang ing kasangsaran.
luwe-luwe nes kecanduan apa teruk kaya teruk apa sinto kaya aku lho cili-cili malah mendem aku ratu ngekei apa-apa ya aku seneng aneh ngarani wong sapi naik dewe aku tak ombe bisa ngelirin lho aku rabai aku ratu ngekei apa pak narkoba narkoba elek tenan kuwi pil kuwi sing marai bunuh diri sekali mencoba kamu akan binasa ngono tembunge nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi iso heeh bener heeh ora iso mari arep muni mari kae mesti sing nganggo wis terpercaya ora monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono neng aku sok ora matuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo mbasmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunake. Neng oknum-oknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli, kok ora do disingkirke. Betul, aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Ha iki? Seno Tudrak. Lho. Saena Tudrak, kae ora Sena, kowe iki jenenge kudu Sena, jenenge diganti Bambang. Ketae ora niat nanggap aku ketae ya, Tru. Iya. Sing dipikir-pikir ketae liyane aku ning kebacut ngundang aku ning ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta? Nyekel ya ora mung oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora mung padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho, Ning. Ana Pak, oknum, aku ngandake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing okeh sogok. Hukumane mung rong sasi telung sasi, bandare gleleng meneh. Kok ngono kok arep rampung iki cara esuk ka bandar rampung. Iya. Mula nggon aku iki, Pak. Arep aku duka ning apa jeneng iki? Apa, Truk? Aung. Kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Statement apa? Ora sanggo basa angel. Struktur. Nah. Struktur. Nah, struktur. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Apik, kuwi apik, Gong. Ngerti aku, anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP, dijaluki duit ak tempiling wong. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirungokke ape-ape kok gleceh. Pak. Sesek kan dirembug ya, Pak. Dicupet semene le padha ngudho rasa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat apa, Gong? Hah? Apa nggonamu sumu bapak teko gareng teko aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene terus tembunge nek ketemu sedulurke warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ah ya modar tenan kok. Istilah kaya ngono kok dinggo. Pait. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku ki malu ngae, Pak. Nang ndi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono, ngono lunga to. Ha wong kon minggat kok ora lunga iki piye? Ngono. Ah, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku dhek manut jumah kae prihatin, Pak. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam jumah kliwon. Heeh. Aku sedina Kamis sawan iki ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ah iya. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan iki. Maksudnya sing mangan-mangan ringan lho, Dek. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep maghrib wae adus kramas aku. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Ha iya. Waduh,
saiki nek mangan bengi bareng apa? Bareng ning dhewe-dhewe aku nek karo dhewe nang mburi. Oh, lek juga bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku kuwi nek mamah, maem kuwi suwe, Tru. Oh, ah untune pasangan. Bojoku nek omong ra untune goyang ta. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mama ngiwo rung lembut, mama nengen rung lembut, mama ngiwo rung lembut. Ndentane dombene. Aku jijik. Oh. Terus aku terus lunga. Golek sendang. Weh. Adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung. Adem banget. Aku terus ndegem nang pojokan tok sing nang isor wit ringin. Dul desa arang adem bae lho, Pak. Iya, iya. Sing ngendi? Sing sendang sing ngisor wit. Heeh, kae lho, Pak. Kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecinge ra jamak-jamak. Udu sendang ta, Pak? Udu. Wis kebacut ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Mbeh. Jroning aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa kenyono-nyonoi. Terus tiba-tiba iki wong iki dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara lawang, walang, walang, ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba iki ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teko." Mbah, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun apa? Maksudnya piye? Aku iki muni ulun sing teko. Engko gek tepungamu. Sapa e? Ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun kuwi biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapto, Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Marang jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini, iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yang kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok sarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji Pelem Pertangga Jiwa, loro Jambu Dipanirmala. Mir, Pak, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem Pertangga Jiwa Jambu Dipanirmala niku napa, Pak? Dewane muni ngono apa? Esok utuh-utuh bojoku rung tangi aku wis mangkat ning pasar golek Pelem Pertangga Jiwa ra ana. Anane mung Pelem Sengir, Pelem Gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini Pelem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae Pelem Gad werna-werna, Pak. Ning ora ana sing jeneng Pelem Pertangga Jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Weh. Pindah toko buah tak takone ora ana jambu Dipanirmala ya ora ana. Anane mung jambu Dresana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Lho, jambu monyet wis ngerti lho, Pak. Urung rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gong. Apa ana jambu monyet kok matane kira kaya ngene. Kowe ya aneh-aneh tenan arep mangan ya wedi. Asli tenan. Ora ana jambu Dipanirmala. Nah, aku arep nyuwun pirsa karo bapak. Nek bapak ki pancen preso. Bapak ki pancen paham. Jare bapak ki biyen dewa, mbuh nyata mbuh ora, ta? Iya, biyen. Biyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Lah kenapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trimo mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa, aja mbok anggap elek. Aku biyen iki kakangne Bathara Guru. Walah, Bathara dosen, udu. Bathara ketua kejurusan, ora. Rektor, udu. Dokter, udu. Aku Sangiwang Ismaya. Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kenapa mbiyen kok sak trorak urip ning kayangane ngopo? Kok malah ning kene
neng jagat anggere someng neng perapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan dindi. Sing wigati kowe takon karo aku to, pelem pertangga jiwa, jambu diponirmala, kuwi papane ora neng donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa kuwi ora mangan wohe dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya wis iso njaluk pelem pertangga jiwa karo jambu diponirmala. Waduh. Papane neng kayangan. Kayangan Suralaya. Wel. Ketemu Cak Marlis. Lho. Ketemu Cak Marlis ngapa? Lho jare kayangan Surabaya. Wah. Wow. Budak. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo Cebongan? Wah. Suralaya karo Cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Wae dian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh pewangunan sing gumandul tanpa centelan kuwi kayangan. Aku duwe lho, Pak, gumandul tanpa centelan iki. Wis kelet ket biyen. Apamu yang diwastani kayangan? Gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Aduh duye, ae sora. Mandul tanpa cendelan. Asli iki ora dipeniteni. Ora dilem. Ken biyen yo neng kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong iki, Bagong iki jane edan ora yo. Ayo mbuh, karo bapak rung tau dipresake kok yo. Omongane iki waton ting clebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa cendelan. Oh iya, paham aku. Neng dhuwur ta kuwi? Heeh. Aku neng isor. Ha iya. Kuwi papane Bathara Guru. Papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana, Kasina, Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngeprok raimu iki kowe. Kandhan-kandhanane ngeyel ora. Kuwi kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk pertangga jiwa, jambu diponirmala, kowe munggah neng kayangan Bagong. Andra ingkang puspita. Kasilereng asamirana. Amri tutuk sirayana om sekar maya ku ngas kan nyuruh